Terakeh sing nglakoni jane ngene iki. Ya mung meneng dhek. Ayo. Terus bar kuwi kedua. Jane sik bagus bojoku. Iki gantine lek sing nembang kowe. Napa? Jane sik bagus pacarku. Nggih. Terus bar kuwi Apa aku keliru panyawangku? nah, monggo wis nggawe kacamata barang dhek. Nggih. Terus bar kuwi Bareng weruh sang pambayunku. heeh, Kambayun. Heeh. Menyang bojoku kok metu bosenku. Nah, bareng roh wong lanang liya sing janjane sing ganteng bojone utawa ganteng pacangane ning kenapa kok rasane kok gandrunge malah karo wong liya mau nyawang bojone kaya kumkuman ayo ngono kuwi Bebesan karyane sapa Gong Mbah Haji Sukron Suwanda sing wis hit lak Sri Huning terus Sesideman sambung Wanci Dalu kae ning janjane iki luwih kepenak iki ayo tur lek sing nyuwara Birgita iki mesti menjiwai ayo mergo iki sesuai dengan karakter dan juga perjalanan hidupe si Birgita kuwi ayo coba men berdiri sik duduk duduk Apal nduk pisan? Hafal no, Pak. Wah kok iso lho ngapalke mongko bawa sak langgame lho. Ya mergo kuwi sesuai keadaanku, Pak, lagunya. Oh, alah. Ya. Ah pancen lek ngono sesuai karo apa kuwi pikirane sesuai karo harapane sesuai dengan karakternya biasanya lek kon ngapalke cepet pancen kaya ngono kuwi. Mboten, Pak, kan judulnya kan Aboting Katresnan to, Pak. Biasa to, Pak, anak muda itu berhubungan dengan cinta dengan pokoknya sesuai umurnya kan seperti itu toh Pak. Betul, ya ora apa-apa. Lagi saya iki lak kagungan kersa ngunduh manten. Upamane ngaturake aboting katresnan kan ya pas. Ya leres Pak. Aboting katresnan Mas manten lan Mbak manten gitu Pak. Tak kira nek sing mirsani Mbak ya sik ana. Matur nuwun Bapak-bapak sedaya. Lho, Mas manten dan Mbak manten masih stay loh Pak. Wah, stay nggih. Nggih, stay apa? Di tempat. Hah? Apa masih di tempat? Oh, nggih standby ngono ya. Nggih, stay. Nggih. Matur nuwun dumateng Mas Firman kalian Mbak Fajar. Terima kasih. Sak keluarga iki piyayine alus kabeh, Bir. Napa nggih, Pak? Oh, wiwit saka bapak niku, sak ibu lan ugi manten kekalih lan sederek-sederek sedayanipun niku walah temenanan le grapyak, le semanak niku piyayinipun sae-sae sedaya. Aku mau langsung kon mlebu ning dalem kono. Mriki Pak Dalang peteng dedet pas lampu mati. Ayo nggih. Benjing kula nek dados manten mungkin jenengan sing mayangi lho, Pak. Oh, boleh. Tenan, Pak. Boleh. Saestu niku. Heeh. Pertanyaannya sida karo sing endi lho. Aja ngono to, Pak. Aja ngono to, Pak. Ayo licet to, Pak. Ayo ngono nggih. Nggih. Bawane apa kae? Asmarandono. Asmarandono, Pak. Asmarandono. Ya apik saestu Bapak Ibu. Mang napa niku mang midhangetaken mang ngrasake iki kepenak iki cakepane utawa saire barang ya sangat menggelitik. Ayo, coba. Ya Bir sing cetha lho Bir. Sing menjiwai. Ayo. Jarwane sulistyang warni. Nah, iki coba engko langgame sak ramban, yang kedua dangdutne slow. Ayo coba, ayo ngono, nggih. Siapa ngerti kena nggih andalan limbuan? Ayo. Lek limbuan kudu dangdut. Nah, iya. Weruh kebyareng jagat raya. Ayu mum
lair bae. Terus, Nduk. Hapsari suteng yuang Hendra Suprabo terus Jabelan jero beda kalau ngalit mangsa jambu codot. Ayo. kok pedot talining tresno Ayo Bir, sing menjiwai Nduk. Yo. aku bingung campur huyang megang mendang rasa gawe payung aku tak kaya wong linglung arep lak untung ning rasaku gandrung
lali jadi langsung lancar. Sik, Bir. Aku iki Dalem, jan Pak. kaya gregeten karo saire utawa Lah nggih cakepane. kula nggih gregeten. Pak. Coba saiki ucapno ning ijoan wae tanpa nganggo Yang nada. mana? Wiwit saka ngarep. Bawane napa langgam? Langgame lho. Ayo. Ngarepe pertama piye? Aku bingung campur wuyung. Aku bingung campur wuyung. Mega mendung. Heeh. Terus agawe payung. Oh, kabeh. Aku kok kaya wong linglung. Heeh. Arep tak putung ning rasaku gandrung. Arep dipedhot janjane. Pengen ngedoh ning rasane gandrung terus. Lah nggih Pak, kadung gandrung, kadung. Mari gregeten kuwi ayo. Terus akeh sing nglakoni jane ngene iki. Ya mung meneng dhek. Ayo. Terus bar kuwi kedua. Jane sik bagus bojoku. Iki gantine lek sing nembang kowe. Nono. Jane sik bagus pacarku. Nggih. Terus bar kuwi Apa aku keliru panyawangku? nah, monggo wis nggawe kacamata barang dhek. Ayo. Terus bar kuwi. Ayo. Bareng weruh sang pambayunku, Heeh, Kambayun. Heeh. menyang bojoku kok metu bosenku. Nah, bareng roh wong lanang liya sing janjane sing ganteng bojone utawa ganteng pacangane ning kenapa kok rasane kok gandrunge malah karo wong liya mau nyawang bojone kaya kumkuman ayo ngono kuwi terus ketiga ref Wiwitane ora gagas, pertama tidak mikirkan mring wong bregas, omah ngadep limas. ngadep limas terus Tresno bojo banjur rantas. wah tresnane marang bojo pedhot rantas Yen to nganti tigas, Tugel. aku po wis ikhlas. nah aku wis ikhlas nggih terus terakhir Sing bregas mesti ndang mrene. sing berkah ndang mrene terus Marang aku gedhe katresnane. heeh Nadyan sing kondang ramane, heeh mula njur aku apa mbandang wae. iya nggih jawabane kepiye kuwi ukurane kanggo kasedyan lan uga santosane iman kari kuat apa ora imanmu ngono kuwi aku wong tuwa mung kari nyawang ngono imane kuat ora Napa to, Pak? Napa maksudnya? Hah Maksudnya pripun? lah kuwi mau to piye terakhir piye mau sing terakhir mau Sing bergas mesti ndang rene. terus Marang aku gedhe katresnane. nah bar kuwi Nadyan sing kondang ramane mula njur aku apa mbandang wae. nah arep mbandang apa ora lah sing menang ngendalikan lah awake dhewe to Maksudnya mbandang pripun, Pak? Bandang tegese ngeblas dhek ora gagas karo keluarga, ora gagas karo pancangane, sing penting aku seneng. Lah ngono kuwi. Lah perkara bandang apa ora gumantung atine sing nglakoni, ngono kuwi. Ngoten berarti, Pak. Heeh. Artinya tembang aboting katresnane ngoten iku berarti. Heeh, dadi engko nadyan to enek wong ngelikke, enek memberi pertimbangan referensi seperti ini, kamu seharusnya gini gini gini. Namun seutuhnya nanti yang menentukan adalah Anda karena resiko yang menanggung juga Anda sendiri. Betul. Ngono kuwi. Pun ya, Pak. Pun Isin nggih. aku, Pak. Suwi-suwi nangis ndak nego ayo. Terima kasih Mbak Birgita. Ya, nggih. Nang, ayo Nang. Wah, iki karo mengenang karyane gurumu ya kuwi Mbah Bagio Suwargi. Ayo. Apa kae karyane kae? Rengu ya. Rengu. Nah, rengu. Ha iki lek nembangne murite dhewe, ayo siswane putune. Ayo. Malah sadurunge panjenengane sedo kae aku karo Bu Kesi sempat sowan ana ing dalem Dalbulur. Nggih. Sowan ana Mbah Bagio. Alhamdulillah sampun purna darmanipun anggenipun momong jagating kabudayan insyaallah swarga langgeng papanipun. Ya jemeneng coba kaya apa? Ya dikompliti. Wong jenenge Pak Saryadi senengane bawa Dek. Nggih. Iki lak anu ta iki sinom ta iki? Nggih. Ya, sinom kok. Kaya apa karyane Pak Wongso Subagio Tulungagung punya. Iya, Nano.
tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Haji Daryono, Ibu Purwati Klecareja Mejayan Madiun ingkang sampun kepareng monitor lumantar streaming ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ugi perwakilan caksi iki ya kepareng rawuh Mbak Nadia, terima kasih Mbak Nadia. Dadi Mbak Nadia ki sing tukang gawe apa kuwi pamflet kuwi lho. Tukang gawe thumbnail, tukang gawe iklan iki Mbak Nadia kuwi bareng karo Mbak Kiki, karo sijine sapa Mbak Anin. Ya, malah iki mung ketemu karo Caksi Lover Tulungagung sing wis maringi kenang-kenangan karo awake dhewe karo Bukesi lukisan. Ha iya, lukisane padha karo amu. Wah, rada kuru malah kaya Larso e. Ha iya. Wis ra apa-apa iki karya. Ha iya. Matur nuwun, Mbak. Nggih, katresnanipun nggih. Ngepasi karo udan kaya delalah kaya pas cakepane. Kok Mas Glondor ngono. Iya. Ayo udan piye ta? Dadi orangu udan tangis keloyo. Ya, Dok. Diangkat pisan, Dok. Sejak ikaton rangmu enten napa niku dene sampun dangu dikakak maten sakniki jerbenten apa pancen sampun bosen
Matur sembah nuwun Mbak Winong Nawangsih.